Bapak Sadiman sumangga forum ceki. Tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi Bener kebak Tingaren tindak wae orang pangkasi Aniti motor Dewean opo ora wedi Timbang anggur kula purut ngancani Diopai purun iki blonjo nopo Mbak yo pade bitahan ampun kelamas sampeyan ampun ku jiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing owing-owing prawan rondo kanggoku rapate penting Bentar kebang mas golek gelang nopo anting-anting jasumelan jepit ragam dijamin kompleng tenang lele kempleng Pak D koyo Sumangga yang punya depan BAAE ayo monggo tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi Bantar kebang Tingaren tindak wae ora numpak taksi Aniti motor Dewean opo ora wedi Timbang anggur kula purut ngancani Estu Estu deh Gleresan mas alias kebetulan Bacane kata rada kabotan Yen poron enggal-enggal lencani Teka omah mangke kula omahi Apain apa Pak De Purone? Topil wong lekan boleh omongan Purun dimong Pak Niki blonjo nopo Mbak yu badhe pindahan Ampun kelamas jenengan ampun ku jiwa Kula rondo anyaran bojone lunga Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing Owing-owing Perawan rondo kanggoku rapate miring